Krungu lho. Krungu kok meneng bae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagus kira. Beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Pinten ingsun jagat owasisaning Bathara. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh ngandika Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu ing Mandura pengayoman kula. Kepareng ingkang rai ngaturaken masegan Panawrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat owasisaning Bathara wayah Bathara jagat Pathik Indra Jaladewaku. Yo, Yai Prabu. Akarya bombong raosing penggalihipun Kakang bareng pun Kakang nampa timbalaning kadangku Yai Prabu Indrawati. Asung pasegane Yai Prabu wis ndak tampa. Akarya suka marwata suta penggalihipun Kakang ora liwat. Budyastawanipun Kakang Tampanana Yai Prabu Kresna. Kula pun dinggo jimat paripih gayana ning kasantosan. Mugi amawakana kabagyaning gesang kula Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yai Prabu Kresna. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang ing Projing Ndrawati dina samengko iki Yai Prabu Indrawaka. Munamut pasang Kalimantapit Koko Prabu. Ingkang rainggar purujipun Setyaki kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kadangipun Kakang Dimas Haryo Setyaki ndak tampa. Sira ngabekti karo pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Setyaki. Kula pundhingga jimat paripih bayaran ing kasantosan. Mugi boten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Dimas Haryo Setyaki wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Datraya Projing Ndrawati dina samengko iki. Nuwun sewu diweji. Nadyan ngabdipun Pati Udawa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji sembahan kula. Kakang Pati Udawa, ih kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan sinuwun. Yen kabeh piranganing para nayaka para punggawa munggahing para kadang sentana ing Ndrawati ngaturke sembah kelawan panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggalih ingsun. Nanging aja lara atine yen Kakang Pati Udawa ngaturke sembah kelawan Baladewa paripaksa sembahmu ora ndak tampa. Waduh diweji. Lajeng kalepatan kula menapa? Menapa kula nandhang lepat? Upami kula kadakwa lepat dosa menawi badhe kula sandhang kula mboten badhe suwala. Kenging menapa paduka mboten nampi dhateng sembahipun abdipun Udawa diweji sembahan kula ing Mandura. Kakang Udawa wonten timbalan. Nadyan Baladewa saiki wis Nyakrawati mbau dendra minangka dadi nalindra makuthaning bangsa ing Mandura. Nanging aku ora bakal lali. Duk nalika aku isih muda tumaruna urip bareng kelawan wong atuwamu ya wong atuwaku bawa sakupa ana Widara Kandhang. Mongko yen ditonton babakan yuswa, diitung babakan umur, luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Mula ora ana jamak lumrahing ngatasé taruna nampa sembahing kadang werda. Dosa apa ingkang bakal tak sandhang? Mekaten sinuwun. Mula aja nganti kleru tampa yen tos Kakang Pati Udawa ndak po lamun duwe keluputan tumraping Baladewa babar pisan ora malah kosok baline. Kanggo nomboki kelawan kabecikanmu duk nalika kowe nggula wentah kelawan Baladewa. Sembahe Baladewa Tampanana Kakang Udawa. Waduh sinuwun ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene paduka tasih emut dhateng lampahan ingkang sampun kelambah. Kakang Pati Udawa iya. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan kula lenggah diweji sembahan kula. Kakang Udawa kaya wis ora kurang prayoga praptaning Baladewa ning Datraya Projing Ndrawati. Nuwun sewu Koko Prabu. Andadosaken gagap gugup guragapan raosing manahipun ingkang raying Ndrawati. Sasamunipun paduka tedhak wonten ing Projing Dwaraka mongko tanpa cecala ingkang saderengipun alit utusan gandhek sakembaran atur nawala agengipun paduka utusan Ayaka ing Mandura maringi priksa bilih rika lenggan menika paduka badhe kepareng rawuh wonten ing Projing Ndrawati. Saestu ingkang rayi nedya ngrakit rata kencana kinarya amethuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar
kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Kresna iki kula wonten timbalan ing adawu nadyan nembe kawiyos sing pangandikan wae persasat wis kaya tumplak punjen sinundul puyuh kaya kecukrukan wukir sari kelepaning samudra madu penggalihing pun kakang nanging tata upacara kaprajaning kemengkono mau sayektine ora trep lamun sira pisungsungake lawan pun kakang ing Mandura ngelingi nadyan siadi wis mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha ning Projeng Ndrawati pun kakang wis minangka dadi nalindra ing Mandura nanging rasa pangrasaning pun kakang tanceping pun kakang lawan siadi iki ora beda kaya nalika urip ana ing Widara Kandhang aja bedak-bedake dumesira Yayi wis dadi nalindra pun kakang wis dadi nalindra nanging rasa iki aja mbok kiwakake Kresna inggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan mula tata cara upacara kaprajaning kemengkono mau ora sak trepe lamun sira pisungsungake kelawan pun kakang ing Mandura sabab pangrasaning pun kakang pendak-pendak pun kakang prapta ning Projeng Ndrawati iki tanpa beda pun kakang bali marang Projeng Mandura semono uga mangsa kala besok yen ana wektu lan titiwanci ingkang miyunggan kula warga Ndrawati bakal tedhak tetinju marang Projeng Mandura ilangna jigo kelawan pekewu Durgama Sangga Runggi Mandura rengkuwen kaya dene Ndrawati Yayi Prabu Kresna matur sanget genging panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ing mekaten tumuli kula cemadhong dawuh menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten Projeng Ndrawati menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para sentana kadang tuwin para punggawa monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang raying Ndrawati Koko Prabu Mandura Yayi Prabu Kresna wonten timbalan ing dawuh kagiat penggaling pun kakang barang pun kakang napak ana ing tapel wates negara ing Ndrawati akeh umbul-umbul ingkang pinajang urut ana ing Kutagara Projeng Ndrawati kacena lamun Yayi Prabu Kresna nedhenganake Pasewakan Agung Kebasang Yogya katujuh nginu tumlipun kakang daya-daya munggah ana ing Datulaya selak nata ling rasa ingkang tan bangkit pinambeng pepanggihan lawan Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati Yayi apan pancen ana bab ing wigati ingkang bakal pun kakang aturake kelawan sira Yayi Prabu Kresna mula aja nganti dina tungkap panampaning sira Yayi Prabu apa mbok keparengake rada mingset ngripun kakang sowan kula sumanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu ya Yayi Prabu Kresna ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan no pun kakang didhawuhi dening Yayi Prabu Ngastina supaya nanjihake marang pekabaran ingkang sebena tumbuk bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna kabaran menapa Koko Prabu jagat ingkang keberbegen marang umandhanging Yayi Prabu Ndrawati ingkang padha ngabarake marang kahananing Yayi Prabu Kresna inggih babagan perkawis menapa apa pancen kepara nyata yen to Yayi Prabu Kresna kuwi dina samengko kuwi kagungan putra angkat Kresna para Gakiwasulana pitakoning pun kakang iki kanthi jujur aja mbok luwihi aja mbok longi yen pancen iya larah-larahe piye tumulipun kakang nyadong timbaning Yayi Prabu Kresna ing Ndrawati Koko Prabu ngantos dumugi wonten ing malingan paduka Kanjeng Koko Prabu lampahan ingkang trumados wonten negari Ndrawati apan kepara saestu bilih kalenggan sakmangke kula menika anggadhahi putra angkat dadi bener pawarta sing sumebar mau Yayi Kresna duweni putra angkat kasinggihan mekaten lara-larahe piye kok sira siadi entuk putra angkat monggo tumrapun kakang putra mono kanugrahane Hyang Mahanasa apa meneh lamun siadi kuwi nyelametake marang anake wong liya ingkang ora diurusi tumuli mbok angkat dadi atmaja angkat mau sayekti bakal gedhe ganjarane ih Koko Prabu mboten kula mundhut putra angkat saking para kawula tuwin para nayaka menapa dimir punggawa babar pisan mboten namung sejatosipun andadosaken kagiat sotaning manahipun ingkang raying Ndrawati nalika kula nedeng badhe manembah ing wanci dalu ngagengaken asmanipun Gusti Manjing wonten ing Sanggar Pamelengan mboten kanthi kanyono-nyono wonten ing mriku sampun wonten satunggiling wanita utawi wanudya remaja ingkang mapan wonten ing Sanggar Pamelengan tumunten kula dangu putranipun sinten saking pundi
piyambakipun ugi boten saged matur aturipun wanita kala wau kleyang kabur kanginan mendung kebaraten ing pundi dawahipun inggih menika papan dunungipun krana raos welas raos sing manipun ingkang Rayi Ndrawati itu wonten lare menika kula angkat menika dados putra pupon inggih putra angkat kula lan sak mangke sampun mapan wonten negaring Ndrawati wis mapan ning Praja Ndrawati kasinggihan mekaten terus mbok paringi asma sapa bocah mau kondang kawenang wonten pundi kemawon Narendra Ndrawati sak mangke kagungan putra angkat ingkang namipun Endang Loro Temon Koko Prabu ladala Endang Loro Temon kasinggihan mekaten nuwun sewu tepunging wimbo rengunging pasuryan kadhi wonten inggih badhe kababaraken dhateng Kanjeng Rayi Ndrawati sasampunipun maduka Kanjeng Koko Prabu midhanget bilih Kanjeng Rayi kagungan putra angkat inggih menika pun Endang Loro Temon lah iki ngene Kresna kepasang yuya katujing inu satemenipun Kakang kuwi ora kok mung kepengin mundhut prisa nanging uga kepengin nyatakake marang kahananing Yayi Prabu ingkang kagungan putra angkat ing ngaran Endang Loro Temon. Wuruhanira Yayi. Nalika pun Kakang prapta ing negara Ngastina, pun Kakang tinangisan lan Atma Jendra ing Ngastina, ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ing nalika semana tak dangu gandrung-gandrung kelawan putri ing Ndrawati ingkang jeneng Endang Loro Temon. Mula aja nganti kleru, pun Kakang nyatakake marang sira Yayi Prabu Ndrawati jebul pintenemune Yayi Prabu kagungan putra angkat kang aran Endang Loro Temon. Kasinggihan mekaten. Lah, yen ngono, babar pisan pun Kakang bakal matur. Sowaning pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana ingkang wigati dianggep bono-bono sokan jejawah sore. Tegese aku bakal nglamar marang Atmajamu mau. Ingkang wigatine putramu ingkang aran Endang Loro Temon putra angkat mau bakal tak boyong marang negara Ngastina. Tak dhawuhake karo Lesmana Mandra Kumara. Mekaten Koko Prabu iya Atmaja kula Endang Loro Temon badhe dipun dhawuhaken ngantun Lesmana Mandra Kumara pancen bener mengkono mesakno Yayi najan Lesmana kuwi anak ratu nanging kedunungan sial sebel uripe ora kedunungan bejo babar blas wis mola wali Lesmana kuwi nggayuh sawijining putri ora ngomongake putra satriya putri Brahmana putri Nalindra nanging tansah gagar wigar tenantuk karya mula wektu dina iki neng-nengono penangise anakmu Lesmana Mandra Kumara dina samengko pun Kakang minangka dadi wakil Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong Atmajamu Endang Loro Temon ingkang wigati bakal tak boyong marang negara ing Ngastina tak dhawuhake ran putra ing Ngastina ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu Koko Prabu menawi babagan menika kula namung jumurung ndederek namung tumrap ingkang Rayi Ndrawati tiyang nambut silaning akrami menika tumrap kula mboten kok tiyang sepuhipun ingkang jodhokaken dhateng lare menika nanging lare menika ingkang gadhahi judul piyambak kanthi tetali raos tresna sabab menapa Koko Prabu tiyang bangun Bale Wisma tiyang bangun bebrayan menika menawi kula nuwun sewu mboten wonten talinipun tartamtu mangke wonten bebasan ana temanten sepasar bubar Gusti tegese piye gegaranipun tiyang nambut saning akrami menika siji seneng loro kenceng kaping telune wilujeng gak pareng kaping papate wilujeng menika gegaranipun tiyang ingkang nambut saning akrami sik lek mung urut kok ora do kleru kuwi mau setunggal seneng ya angka loro kenceng angka telu kepareng angka papat wilujeng tegese piye kuwi seneng menika temanten kedah sami-sami tresnanipun sabab keplok menika mboten badhe mungel menawi namung asta setunggal tegesipun keplok kedah asta kalih temanten kakung lan temanten putri kedah sami-sami tresnanipun sabab menapa Koko Prabu tiyang bangun Bale Wisma menika mangke menawi sampun dipun seksekaken wontening ulah agama saha tata hukum ing kaprajan tumuli sinebut garwa menika kula nuwun sewu rong pribadi ingkang wis dadi sak badan loro-lorone duwe ancas sing urip lan gegayuhan ingkang padha mula yen abot padha dipikul yen enteng padha dicangking menika sinebut garwa garwa kuwi rong pribadi wis dadi sak badan inggih mekaten loro-lorone duwe ancas sing urip lan duwe niat urip bebarengan mula abot padha dipikul enteng padha dicangking kasinggihan mekaten wola praguta kae jare iki
garwa sing siji sikar sing siji dawa. Jebul ora kuwi sanes menika kok Prabu. Sabanjure angka loro, angka kalih menika kenceng. Lah, sing kenceng apane? Ingkang kenceng tekadipun. Mergi tiyang mangun Bali Wisma menika menawi mboten kanthi tekad sebaya mukti sebaya mati, menika ugi mboten badhe prayogi kedadosanipun. Sabab menawi kanthi gegaran tekad sebaya mukti sebaya mati menika bungah susah bejo cilaka sugih miskin menika dipun raosaken sesarengan. Yo, bener. Sabanjure ingkang kaping 3 kepareng menika tegesipun njodokaken pinanganten menika mboten kok njodokaken awakipun piyambak nanging ugi njodokaken mara sepuh utawi tiyang sepuh tangga tepalih mitra kawruh sanak kadang sanesipun menika kedah sedaya kepareng menawi tetela mekaten badhe kathah pandonga saking sanak kadang mitra kawruh Muda Werda ingkang dayani anggenipun gesang bebrayan menika kala wau nir ing sambikala. Bener. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng menika kula nuwun sewu mboten ketang namung sarwiringkes kedah dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak dipun seksekaken ugi kaliyan tangga tepalih kiwa tengenipun Koko Prabu. Wah, lah malah cocok ngono kok. Ning tumrap aku perkara seneng kenceng kepareng lan wilujeng ki mau anut marang lumaku ning dina. Tegesipun menapa? Jadi mesti tau ngerti. Wong sing ora seneng mongko kebacut dadi manten. Kuwi suwe-suwe ya seneng. Merga ana salokaning kala sepuh ingkang nyebutake wong ki nek srawung saya suwe saya bakal ketukulan rasa tresna. Mula nadyan tanpa nganggo rasa tresna antaraning Lesmana karo si loro temen mau mesti saya suwe bakal ketukulan rasa tresna. Mekaten Koko Prabu. Nanging nuwun sewu, tumrap kula tresna menika mboten saking panggulawentahing tiyang. Lho, dudu panggulawentahing wong piye? Menika sanes panggulawentahing kamanungsan. Nanging tresna menika panggulawentahing Hyang Mahanasa. Tegesipun wonten ingkang nyebataken tresna menika uruping jiwa ingkang suci. Menika mboten saged dipun suwun, menika mboten saged dipun kajengaken lan menika mboten saged dipun tolak. Menika kodratipun Hyang Mahanasa. Nadyan srawung pinten-pinten taun ugi kathah ingkang mboten ketukulan rasa tresna malah suwalikipun malah kadidene sederek tunggal Yayah Rina. Wah. Ngono ya Kresna inggih. Mila sakmangke menawi paduka Kanjeng Koko Prabu ngersakaken anak kula Endang Lara Temon menika badhe kaboyong wonten negaring Stina. Koko Prabu, mboten nama kula badhe anduwa keparang paduka. Nanging kula nuwun sewu, paringana wekdal ing rayi Ndarawati supados nanting dhateng anak kula. Menawi anak kula kersa lados dhateng pun Lesmana Mandrakumara kula semanggaken. Nanging menawi mboten kula nuwun sewu, mboten ana teges kula anduwa keparang paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura Koko Prabu. Tan kantun nata Ndarawati nglenggahi kanyut naka wadu kanyut ujane gantian wadu jare makecok nang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping muri kok sebanpunamo apa to kang dadi darunane ora ana macan rangke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung utusan saking Karang Kadempel nggih putranipun Kula Semar Badranaya Gadewa Bathara jagat pangistungkara Koko Prabu. Nggih dereng ngantos pun manggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Panakawan Bagong. Lho la iya. Lah iki ning apa Petruk sore-sore sowan ana negara Ndarawati iki wigatine apa Kresna? Dimbalana. Nadyan dikaya ngapa Petruk iki ya abdi Ndarawati ya abdi Ngamarta. Kasinggihan mekaten. Dimbalana apa wigatine? Mbok menawa perlu ing bakal diaturake marang sira Yai Prabu Kresna. Koko Prabu lenggah prayogi. Ya. Petruk padha kanthi harja sak praptama ning negara Ndarawati Panakawan. Nunamit pasang Kalimantabe tinebene ing ladone dumawahing tawang tuwang sinuwun linepatna ing tuwak manu. Menawi wonten lepatak ingkang ngabdianipun sowan ngabiyantara kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh kula nyuwun pangapunten drengatanipun kula menika namung batur. Ya Petruk ora dadi ngopo. Wilujeng sowan kula niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabekti kula kunjuk sinuwun. Petruk ndak tampa pangestuku tampanana kula pundi jimat dayanana ing kasantosan. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu Panakawan Bagong
padha rarja sak praptamu Panakawan. Ora iki Bagong iki ditimbali kok krungu ora iki? Kowe iki ditimbali Yayi Prabu Kresna krungu ora? Krungu. Lho. Krungu kok meneng wae. Agi nganu ngrasake mambu bakmi. Bagong iki ora beda karo nggone dhewe ya, Tru. Ngomah kae ambune ming telek wae. Kene iki kraton iki ana endi sing mambu sate, endi sing mambu bakmi. Ha iya ya, beda kraton karo nggone dhewe. Ngene piyai luhur karo kere-kere kaya awake dhewe wis ora bakal padha. Timbali Sinuwun Kresna. Heeh, Pak. Bagong dalem padha kanthi rarja sak praptamu. Tansah pinawinganing kawidadan ring Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga ming pangabekti kula konjo Sinuwun. Ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggunmu lungguh. Sampun mboten kirang sekeca Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Petro kantong bolong padha rarja sapraptamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk den. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ponokan Bagong padha rarja sapraptamu. Mengetunipun Sinuwun Prabu Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih pun. Yo tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Wah, kowe kemos kami sosolan lambene ra. Petro kantong bolong padha rarja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula nggih Den. Ya Petro tak tampa prayogakna. Nun inggih Bagong. Nun padha kanthi rarja sapraptamu. Pinayunganing kawidadan ring Sambikala Ndara Setyaki. Bekti kula kunjuk Ndara Setyaki. Muni Setyaki kok dadak dilek suarane ora. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayaning pasantosan. Petro ora harja Petro. Ndara-pati Udawa. Iya. Wilujeng Den bekti kula kunjung Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nun inggih Bagong padha rarja Bagong. Ndara Udawa. Iya. Wilujeng Den. Ya Bagong suwirane nggon aku kowe. Nggih, sibuk. Kula saniki dadi ketua pemuda. Ketua pemuda kok wis bantongan kaya ngono. Sesuk nek wonten wektu sing milunggan kula tak nyelake nggih. Iya. Pun panen apa? Wis. Napa? Telo. Wah, cocok kuwi dibakar kari gagange. Terus maksudnya kula kan ngerokoti gagang. Ya rasa nesu. Kuwi ora dipun sekecakaken nggih Ndara Dawa. Lho, kuwale. Oh, nggih, Sing. Disekecake Bagong. Nggih, sampun mboten kirang prayogi. Petro dalem eneng apa? Sowan tanpa tinimbalan gawe kaget. Ana wigati apa Petro? Sepisan kula ngaturaken tebah Siti Sekul binung teling ngron klapa. Apuren tambo bila wonten tepat kula nggih kula munjatung sapaduka sanata. Ora dadi ngopo Panakawan matur suwun. Dungkap angka kalih. Kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Mboten saking pikajengan kula piyambak, tuwin mboten saking ngarepe Bagong niku mboten. Ning pancen kula sowan dhateng negari Ndrawati niku enten ingkang ngutus nggih menika Bapak Semar Badranaya. Bapakmu ya gene. Bapakmu kena apa? Kok utusan sira Panakawan sowan ning Projek Ndrawati. Ngeten Sinuwun. Karang kadempel niku wonten kejadian sing luar biasa. Tegese piye Petro? Saniki bapakne Bapak Semar niku anake ora ming 3. Lho, anake bapakmu ora ming 3. Nggih. Pira? 4. Lho. Apa garwane wong atuwamu Dewi Kanastren nglairke meneh? Mboten. Lah kepiye? Bapak niku gadah putra angkat. Duwe anak angkat nggih. Ha critane ngeten, nalika semanten bapak niku ajeng salat maghrib. Mbotenan kok ki madoten cengengesan ora. Padake Semar ki ora salat apa, Semar ki salat 5 wektu malahan kok. Bapak niku ajeng salat maghrib nuju teng musala. Musala niku ora kidul kulone omahe bapak nika. Ora tau dinggoni. Iya Petro, aku wis tau tate tekan kono. Lah nggih. Lah dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono teng jero musala niku pun wonten bocah sing lagi lungguhan teng riku teng jero musala. Bocahe nom bagus.
Mboten kaya anake bapak kula kali Gareng kali Bagong niku mboten beda. Wah niki sasat dewaning asmara ngejawantah. Sapa sing weruh adi kula niku wah wis geger pokoke. Ora lanang ora wedok kabeh do ngundang kebagusane adi kula niku. Bocah mau saka ngendi? Ah, jare ditakoni bapak tanpa dadah tanpa pernah ora duwe wong tuwa, kliang kabur kangenan ujug-ujug dheweke niku keblasok le mlaku terus ngiyup teng musolariku. Lah terus dipek karo bapak, diseksek karo tangga teparo, pun dundangi tangga teparo gendurenan barak bapak, gendurenan tasakuran. Lare niku diparingi asma Bambang Senet. Bambang Senet nggih. Apa yo arep melu gara-gara? Mboten, mboten. Mboten melu niku. Wong biyaine we bagus kok ora iso lucu ora iso niku panjenengan nek prisa putrane Ndara Janaka Ndara Irawan persis plek niku tenan. Aku lho ning karo Bagong nganti meri kok. Kampung niku ora ana sing percaya mosok iki anake Semar. Kakangane Bandam Sesi Bagong karo rupane kaya kirik kok iki bagus ora jamak-jamak. Ngoten niku. Lah nalika semanten Bambang Senet niku nuwun sewu pun sawetara mapan teng Karang Kadempel tumuli wonten 7 dina niki bocah niku kaya wong lara. Bocah niku kaya masuk angin, ora tau gelem ngewangi bapak teng sawah teng Tegal, ora tau resik ngomah, entene ming teng kamar tidur utawi teng patenggan. Bapak bingung. Duka kula ya ora ngerti saploke duwe anak Senet iku kula kali bareng kali Bagong kaya di anak tirikan. Sing dilela-lela ming sik Senet, apa-apa njaluk apa-apa dituruti, pengen apa-apa dituruti. Ning kula ora apa-apa, ora masalah. Wong nyatane bapak ya seneng duwe anak Bambang Senet, mbok menawa bocah niku iso mikul durung mendem jero karo Bapak Semar. Bener Petruk nggih. Lah terus ditanting karo Bapak Net, nek kowe kahanane kaya ngene iki kuwi padha karo nyengsarake wong tuamu. Aku ki wis tuwa. Bapakmu Semar ki wis tuwa, nek nganti kowe mengko kowe ora gelem matur kepengin apa? Kowe kepengin apa lan kowe duwe gegayuhan apa iki kok nek bapakmu nganti lara monggo kembange wong lara iki mati nek nganti bapakmu mati monggo kowe rung omah-omah kowe getun engko net gregah bocah niku tangi si Bambang Senet mau nggih terus ngendika anu matur ngenten iki nggih niku Pak lah bapak saya bingung nggih niku apa? Bapak niku carane bodho niku asline bodho. Iya. Ning pancen digdaya ning bodho. Iya. Bapak niku pancen digdaya ning goblok. Iya. Ora apa-apa Petruk nggih. Bingung niku wau lho ngendikane bapak sing keri dhewe nek bapak sedo kula dereng omah-omah. Mula niku kula pikir, Pak. Kula pengen omah-omah. Wah, bapak senenge ra jamak-jamak. Nek ngono kowe wis gandeng karo wong wedok. Nek ngono kowe wis tepung karo wong wedok, Senet muni dereng. Lho, lah piye? Kula niku namung ngimpi, Pak. Ngimpi ketemu karo ingkang nami Endang Lara Temon. Putranipun Sinuwun Ndarawati. Wes, bareng ngerti nek putranipun Sinuwun Ndarawati, bapak niku terus ngombe puyer patang emplek. Ha bingung to? Ha momeng kere kok arep gayu anak ratu cobi. Padha karo cecak nguntal cagak cebol gayu wulan muta ngitung lintang nang kelakone jepak wurunge. Ing atase ping anak Semar kok arep gayu putri Ndarawati, tur kula ya kaget. Mula kula terus matur karo bapak, "Sik, Pak, mengko gek Senet ki ming tom-tomen. Mergo sak ngertiku putri Ndarawati kuwi wis winengku garwa kabeh. Ndarasti Sindari wis diwengku Ndara Abimanyu. Putra panjenengan Wrantawati diwengku Raden Petruk Kantong Bolong." Dwapure kaya ngono kok Raden Petruk Kantong Bolong ora. Ha sawarane kula niku arep dianggep abdi ning kula niku mantu sampeyan. Nggih mboten? Iya takoni lha nggih. Ngoten niku. Lah kula ajeng nyuwun priksa, napa Sinuwun Kresna niku kagungan putra ingkang nami Endang Anusenyen Endang Lara Temon. Petruk dalem. Aku kuwi ya duwe putra angkat. Lho. Iki kok dadi angkat junjung to iki? Putra angkat? Iya, Petruk. Napa leres asmane Endang Lara Temon? Iya. Asmane Endang Lara Temon, jenenge Endang Lara Temon, lek kowe entuk ya ning Sanggar Pamelengan. Weh, engko gek janjian. Kangsen karo Semar. Ora, Petruk, ora.
iki pancen kanugrahaning Wang Mahanasa. Mula gandeng kuwi mau wis matur yen to anake Semar ya kuwi si Bambang Senet kepengin dhawuh karo Endang Lara teman. Bungahku tanpa upama. Mila saking menika Blaka Suta kemawon boten saged ditutup-tutupi niki cekak gampange kula sowan wonten ing negari Ndarawati menika gandeng sampun cetha sinuwun Kresna menika kagungan putra ingkang nami Endang Lara temon. Mila kula ngebon-bon enjangan jejawasonten. Jejawasonten menika tegesipun grimis. Grimis menika artosipun ngemis. Kula kepareng ngemis ingkang putra Endang Lara temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel kula jodohaken kaliyan pun Bambang Senet. Nek kepareng matur nuwun sanget tanpa pepindhan niki kula wis tata-tata karo Bagong wis gawa angkutan ta Kang. Heeh. Gawa apa kowe mau? Tosa. Manten putri kok diangkat kaya areng ora. Anane kuwi kok nggawa kok. Duwene kuwi ya kowe. Niku kepareng badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Upami sinuwun menika nggadahi ruba, upami sinuwun menika nggadahi pepinginan, utawi sinuwun menika nggadahi pangandikan, pepanggil saking pinanganten kakung kula aturi paring dawuh. Menawa waton dudu Brana Picis, waton dudu Mas Mutiara Hargya Jamrut Hergeni tuwin boten bondo donya kula saged ngaturaken. Nek perkara sampeyan niku terus duwe pepinginan Petruk, anakku wene ana asok tukon dhuwit sementen 100 yuta. Ampun, modar kula. Pun genah ora duwe. Ning nek liyane niku tak sanggupi. Ya ta, Gong? Jelas. Rasa kuwatir. Njaluk patine gareng apa? Wah, pacule saiki. Ya ora njaluk patine gareng ora. Aja mesake kakangne kok kaya ngono. Sengit aku suwe-suwe. Nyawang gareng ki suwe-suwe awake cilik ndase gedhe. Heeh, ya wis men ora. Iya, Pet nggih. Petruk dalem ning aku bingung. Lho. Sebabe ngerti ya. Sadurunge iku wis sowan iki mau Koko Prabu Mandura ya ora awuh. Nggih, kula ngertos sinuwun Mandura lenggah. Lah sebabe kok bingung. Merga sinuwun Mandura uga diutus dening Yai Prabu Duryudana. Lho. Diutus kenapa? Nanjeke anakku Endang Lara temon bakal diboyong didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara Petruk. Endang Lara temon didhawuhi oleh Lesmana Mandra Kumara. Ndara Lesmana Ngastina? Iya Petruk. Oh, Gong. Kukut le. Kukut piye? Kalah dhisik karo sinuwun Mandura. Terus kono arep ngapa ta? Boyong Endang Lara temon didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sapa? Endang Lara temon. Didhawuhi karo Lesmana Mandra Kumara. Sing dikongkon Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ngapa rene? Didhawuhi nganu diutus sinuwun Prabu Duryudana kon boyong Endang Lara temon. Heeh, wigatine dawuhe karo Ndara Lesmana. Ning Ngastina? Heeh. Kapan kuwi? Gong, awak dhewe iki ora sida mboyong Endang Lara temon. Sebabe sing rawuh sinuwun Prabu Mandura arep mboyong Endang Lara temon dawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Terus, ha iki awak dhewe kalah, wong kalah dhisik. Kowe ora wani matur. Ki aku nek matur gegeran. Nek aku matur mesti rame. Ngene mendene. Hah? Betul. Kowe wani apa? Kecil. Tengok anteng aku sing jelaske. Iya. Ning kok nek geger tandangi lho. Iya. Aku ngopo? Aku ngomong tok, aku MC e. Oh. Pranata cara padake Mas. Pranata cara lha ku nyuwara gegeden lho mau, Truk. Assalamualaikum. Ya pranata cara bareng tok saut ya ngopo. Kepareng matur sinuwun. Nuwun sewu kula nglajengaken rembakipun Petruk. Iya. Sampeyan mau ngendikan apa? Endang Lara temon bakal didhawuh eneng negara Ngastina karo Lesmana Mandra Kumara. Oke. Ning ngeten sinuwun. Sing jeneng wong tuwa. Nggih ta? Iya. Wong tuwa niku ora ana lho. Siji teng donya niki wong tuwa sing anake kepengin rekoso.
Ora ana wong tuwa duwe anak wedok sing anake wedok mengko kepengin rekoso, uripe ketula-tula, uripe ketoyong-toyong niku mboten wonten. Sing digadang wong tuwa sak donya niki arep ndek anak lanang utawa wedok, anak esuk iso gawe marem wong tuwa. Merga tentrem lan kabagyaning anak niku dadi swarganing wong tuwa. Iya, Bagong. Nggih. Arep niku anak sampean angkat. Ning ngonse nek uripe kepenak, uripe kabagyan wong tuwa nyawang ki arep wong tuwa ki isih umure isih dawa ning kaya wis anguk-anguk swarga. Iya, Bagong. Nggih. Terus saniki kula tak takon. Kowe arep takon apa? Nek putra panjenengan ndang lara temen niku dipek Lesmana niku nuwun sewu, apa bahagia? Apa bahagia? Lho, mestine ya seneng. Wong Lesmana kuwi calon gumanti keprabon negara Ngastina. Ah, pikirane do cecek kok. Nuwun sewu, berpikir yang panjang. Jangan hanya jangka pendek tapi jangka panjang. Sing kandhane Lesmana ajeng dadi ratu nang Ngastina niku sapa? Lho, mestine rak ngono ya sak lengsering Prabu Duryudana. Prabu Duryudana niku lengser niku sesuk katandha ana perang gedhe, perang Bratawuda Jaya Binangun. Apa, Kang? Perang Bratawuda. Bratayuda. Hah? Yuda. Yuda. Kok wuda ora? Isis. Bratayuda Jaya Binangun. Lah niku mengke sing menang Pandhawa apa Kurawa durung ana sing ngerti. Kok wis dicalonke iki lho, kula tak takon. Tur iya piye? Saniki sampean ngerti mboten? Lesmana niku anak ratu, panjenengan anak ratu. Ning ngene iki apa? Lesmana alias kurang saon. Lho, kurang saon. Pekok. Kencir. Saman tahu bro, anak ratu kok melu parkir teng pasar? Nek ora Lesmana ora bakal kelakon. Ha niku mergane Lesmana niku rada selip ngoten. Nek sampeyan ngrabekke putra panjenengan karo Raden Lesmana niku napa panjenengan mboten nyemplungake putra sampeyan wonten juranging kesangsaran? Ayo. Upama mengko kelakon dhaup karo Ndara Lesmana, bapakne kencir, ibune ayu, anak-anak mesti ya pecuk. Wes, sampean sinuwun Ndarawati kagungan wayah mijil kakung ning pekok. Jawi kula tak nyuwun pesa, napa mboten sampean mboten kewirangan? Ngoten niku lho sinuwun. Mboten kok kula wajeng pripun-pripun, ora kok kepiye-kepiye mboten. Ning nuwun sewu, wong ajeng ngrabekke anak niku dicincingi bobote mantumu dhisik. Ngoten nek cara kula. Piye le labuh tumrap masyarakat, labuh tumrap kulawarga, srawunge piye? Lho, nek senet niku pendak minggu ora ana kerja bakti wae ngangkati watu dhewe. Niku adi kula merga tresna karo Karang Pradesan, tresna karo desane, rumangsane nek dheke urip iki enten Karang Kadempel, arepa dudu bumi mutah getihe, ning tresna karo Karang Kadempel. Ngoten. Dadi soalé iki dodokane engko sik. Ha ngopo? Angger dak-dak kudu arep omong wae aku. Ya. Niku kula aturi menggalih ora sak penake dhewe. Ngoten. Arepa Bambang Srek niku mung anake Semar. Ning nek tresna padha tresna, keplok tangan loro. Ngoten. Niku bakale mulya uripe, merga ukuraning mulya karo ora kuwi tumrap kula wong urip ing alam padang mboten kok kegurugan brana picis duweni derajat pangkat sing dhuwur. Mboten. Niku kanikmataning lair tumrap kula. Ning kanikmataning batin niku angel digayuh. Kala mangsa loro-lorone niku marmisah. Iso nggayuh kanikmataning lair ning ora iso kedunungan kanikmataning batin. Ning semono uga iso ngrasake kanikmataning batin, kanikmataning lair mesti melu kepenak. Niku lho dipenggalih. Ya, Tru? Gong. Ana Ndara Baladewa kowe ora sadar ya. Kowe muni ngono kuwi ana Ndara Baladewa. Kowe kok ora omong mau-mau ta, Tru? Wis kebaca ta iki. Aku iki tengok nang kene kok ora weruh ngono lho. Omonganmu kuwi marai panas wong. Ha iki sing diutus saka negara Ngastina malah
Lesmana rada petok, Lesmana rada kentir. Yen nek nganti nesu tanggung jawab. Berapa kali aku iki kepergok Baladewa nyatane ora wani tenanan karo aku. Wis karemu lah kenapa ora usah melu-melu tanggunge, rasa cerewet kowe. Iya. Ngoten, mang penggalih. Ajeng diparingke sinuwun Mandura sing minangka utusaning Sinuwun Prabu Duryudana dawuh kalih Endang Lorotemon kalih Lesmana nggih monggo terserah niku panjenengan. Kula ora arep ngregon-ngregoni. Nek sampeyan tresna kalih Bapak Semar, sampeyan ngakoni tau labuh dilabuhi karo Semar, berarti sampeyan isih duwe rasa males kabecikane Bapak Semar. Nek sampeyan ora iso maringake Ndalatrema dhateng Bapak Semar, didhawuh karo Endang Senek anu Babang Senek. Niku ateges sampeyan nuwun sewu lho, kula mboten ngarani. Ning jebul kula iso ngarani raketang minta batin Nalendra Ndarawati niku mboten iso ngakoni kabecikane wong liya. Niku parah, niku fatal tumrap kula. Wah, wis pocokan. Panus maning jajalan skretaning bawana iblis lanat. Wah, menungso ora tatanan. Tak empet-empet kok saya ora kuat rasaning Baladewa. Dicecamah dening wujuding Bagong, mengatasi Bagong wong kere loro saudon telu saurupane kok muman-muman karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngunekke ento Lesmana ki wong edan, Lesmana ki wong ora genep. Anggepmu apa Bagong? Ngandel ora. Kafokmu kawan kowe. Oke, ora sampe melu kowe. Ya. Tandangane dhewe. Aku labur adikku ya Toi Pati kok, Tru. Ora usah semelang nek mung duna-unake ngene aku wis kulino. Aku ki ana wong nagih utange tak unak-unakke sik kok. Apa kok nagih? Aku sing utang wis santai kok aku. Kok wedi ora? Rumangsane Bagong. Ponokawan Bagong, wonten dawuh. Weh lah. Aku tak ning jaba ya. Ning jaba ana, minggat sisan kono. Ora wedi aku nek mung ijen kok ya. Tinggal tenan kowe, tinggalen. Rumangsane ditisik nggawa aku kok. Oh iya to. Ana do mulih sikik kono. Dumeh do nggawa kendaraan dhewe-dhewe mulih sikik kono. Bagong, wonten dawuh. Kowe mau ngucap piye? Kowe mau ngucap piye? Lali. Wis mau kok ora tak pikir nek mau. Kowe ngunekke Lesmana apa? Piye? Rada edan. Lesmana ki sapa? Anake Duryudana. Lho, njangkar. Ala ora ana wonge kok kowe iki ngapa ta? Nek ana piyayine ngono aku nganggo sinuan. Nek ana piyayine aku nganggo Raden. Ha wong ora ana dijangkare kok. Wong kono ya ora krasa kok geger. Kowe ngino karo putra Ngastina. Pancen kepara nyata. Gediwa Bathara. Kresnane nganti kebrebeken kae. Kowe ngino karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe ngias karo utusaning wong Ngastina. Pancen tak sengaja wae arep ngopo? Mergo nek ora tak kaya ngeneke iki yakin Sinuwun Prabu Ndarawati mesti wedi karo Prabu Baladewa. Terus Endang Lorotemon diparingi karo sampeyan. Niki pancen tak jarak. Niki wis dadi sistematis kula. Niki wis tak gonta-gonta saka omah. Nek kira-kira ana sing barengi rembug, wah mungsuhe Bagong. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Yen ngono pancen tok jarak kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu Mas, kula jane ora arep wani ning gandeng sampeyan nantang kula. Kula niku wong sing ora tau mambu penantang lho, Mas. Nek sampeyan arep jajar karo Bagong, oke, ora masalah. Lu jual gue beli pokoknya. Tur kula tak takon karo sampeyan, saniki tak takon. Kula sing ngomong niku nyata apa ora? Bab apa? Lho Lesmana. Kendir ora? Lho arep kendir kene iki anak ratu. Alah, ora ndadamuni anak ratu, anak wong anggere kendir ya kendir ngono beres to. Wong nyatane ya kendir kok sampeyan geger. Tur sampeyan iku mbok kudune metong diutus karo Prabu Duryudana kon nglamarke Lesmana. Lesmana niku wong sebel sial, ora tau entuk kanugrahan, ora entuk kamulyan. Nglamar sapa-sapa gagal. Nglamar Ndara Pergiwati, Pergiwa gagal. Nglamar Ndara Wrantawati, nglamar Ndara Siti Sendari gagal. Lesmana niku nyenengi bakul mie ayam Mirasida.
Terus kebaca dijiwiti bokonge barang. Cetot. Mulane kok esuk tuku mie ayam, awan tuku mie ayam, bengung sore tuku mie ayam, wah seneng karo bakule. Bareng ngono terus emoh bakule terus jingkat-jingkat. Nika anak ratu sing ora tau entuk kanugrahan kok. Dadak sampean kok dadak gelem kok nglamarke. Ayo kewirangan. Jelas kewirangan sampean. Nadan aku kewirangan nang aku duwe kewajiban kudu sambaya ngendang loro temon. Mula sampe dadi pepalanging Baladewa. Rawe rantas malang-malang bakal tak butung. Oke. Monggo dadi palangku kowe. Wis saiki bali yo. Terus omong karo bapakmu Semar. Bambang Snet kon ngrabekke wong Karang Pradesan. Bambang Snet ki wong desa. Adimu Bambang Snet anake Semar Angkat kuwi wong desa. Kuwi wong kere, kuwi wong ora duwe. Kok ngangkah dadi mantu ratu iki ora melek mripate. Kon ngilo karo cengele bapakmu. Wis sadar diri kowe. Kowe kudune iki sadar. Kowe mbiyen saka ngendi? Kowe mbiyen tak omongi critane ya Mas Baladewa. Kowe mbiyen ora dikukup nang Widara Kandang, ora didelik karo bapakmu sing jeneng Basudewa. Kowe wis mati dipateni karo Kangsa. Kuwi anake tiri Basudewa. Kuwi wong Digdaya. Ning merga kowe dititipke nang Widara Kandang, kowe mbiyen dadi wong tani, Bol. Kowe iki ya nggawa kebo, nggawa sapi, kowe iki ngluku ning sawah, kowe iki tandur ning sawah, awakmu gupak lendut Jawan. Bareng saiki kowe dadi ratu kok glelengmu ora jamak. Kowe kelingan ora? Jaman aku tok kon dadi tim sukses. Neng Mandura mbiyen, pokoke nyoblos Baladewa. Kowe janji arep ngedeke WC umum sprene ora kelakon. Sprene aku isih mancik neng watu. Nganti kena banyu sithik-sithik kae lho. Mak sring penake ora jamak-jamak. Bagong edan tenan. Hah? Pirang taun kowe dadi Narendra, ora kelakon apa sing tak janjekke. Semar mbiyen yo melu ketayalan. Kowe arep dadi ratu kowe. Lah kok saiki kowe bareng dadi ratu ana wong cilik, ana wong kere kaya ngene tak uneke wong kere, wong gedibal. Sadar diri Mas. Derajat pangkat ki ora tekan modar. Bondo donya ora tekan modar. Kowe karo aku ki ning ngarepe sing ngakarya jagat ki padha derajate. Hah? Muni wae. Ayo gage. Kowe ndang muni arep muni apa? Wes sing ngene. Rasaku kan gunung tanpa guna. Aku wegah rembukan karo menungso dapure kaya kowe. Aku ya wegah rembukan menungso dapure kaya aku. Kaya kowe. Wah, iku wale yang. Tak gawe sayembara. Oke, siap. Acah kendel sepeleke. Aku ora sapa-sapa ra wedi kok. Areng apa wae? Sapa sing cilik gedene sing kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Maksude? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadetening Baladewa? Wenang boyo ngendang lara temon. Ayo, sempalan pundhaking kiwa tengen Baladewa. Asorna Baladewa yen perlu bandanen tangane, kerincungan sikile. Ayo, boyongan ngendang lara temon. Oke, metu Jawa, ora kedit